Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna budaya, sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian Ketoprak Mataram PS Bayu Gito Gati. Ing dalu menika badhe sumadyo pagelaran Ketoprak Mataram kanthi cariyos penangsang nagih janji. Naskah dening Bapak Nano Asmarandono. Pendapuk utawi dalang utawi sutradara dening Bapak Marwoto Kawer. Pranoto gending sederek Risang Aji. Penata artistik Giang Bayu Tetuko. Penata busana Ilyas Sukarni Putri. Dapuaning para kanca-kanca ketoprak, Kanjeng Sunan Kudus dipun tindakaken dening Bapak Santoso, Adipati Haryo Penangsang dening Bapak Marwoto Kawer. Bapak Tumijo dalu menika angayahi dados Rangga Metaun dene Haryo Mataram dening Mara Wasis Pembayun Putra. Soreng rangkut dening Bapak Nano Asmarandono. Wontene Weski Bagus Nugroho angayahi dados Soreng Pati. Giang Bayu Tetuko dalu menika dados Soreng Kewuh. Para soreng dening Jatikusumo, Sarjuki, Wintarso lan sedaya para pemain PS Bayu. Truno Lele dipun tindakaken dening sederek Ciblek Vertigo. Truno Kutuk dening sederek Fajar Kotit. Truno Tawes dening sederek Rio Srundeng. Dene Utara Widayanto dados Truno Wader. Ibu Endrawati dalu menika ngayahi dados Ratu Kalinyamat. Pangeran Hadiri dening Bapak Suroyo. Anis Agustin dalu menika dados Semangkin. Dene Prihatin dipun tindakaken dening Kintan Dewinta Putri. Dayang-dayang Kaperwatan dipun tindakaken dening Ibu Yati Pesek, Ibu Jilah, Ibu Ambarwati, Ibu Sundari, Ibu Jumiatin, Ibu Eni Sumadi, Ibu Sumirah, lan Ibu Koni Herawati. Sederek Bagong Sutres Gunanto dalu menika dados Sultan Hadiwijaya dene garwa Prameswari dening sederek Sri Budiati. Danang Sutawijaya dipun tindakaken dening Doni Nurjati Putra. Pemanahan dening Bapak Tuwuh Bahroni dene Bapak Mianto dados Penjawi. Para santri dipun tindakaken dening Wartono, Brandy, Adil lan sanes-sanesipun. Para sutresna budaya, rehning rupaing papan anggenipun badhe mriksani, badhe campur kakung lan putri monggo nanging tetep tertib lan sopan. Nuwun sewu menawi wonten sajak tiyang ingkang samar-samar nyubriyani keparenga tindak wonten ing dalem wingking. Wonten ing dalem wingking wonten Bapak Polisi, Bapak Tentara 11 cacahipun. Pagelaran ketoprak dalu menika kolaborasi antawisipun pemain senior PS Bayu lan pemain junior PS Bayu. Busana
Ketoprak Mataram PS Bayu Gito Gati ngaturaken sugeng amreksani. Dawuh dalem Rama Sunan. Apa kabeh para sureng wis padha ndereke suwarga. Menika namung saperangan Rama Sunan. Saperangan malih nembe ngayahi kewajiban. Iya, leres. Ronggo metau. Padha sama to. Padha sama. Panjenenganipun Kanjeng Sunan diludhen sebuah Ya wis tak tampa pangestu. Kabar. sangat kaget kula mugi Kanjeng. Nggih, Haryo Petara. Wonten maring dawuh Kanjeng Sunan. Nek ora kendhat tumu dereke Kang Masmu. Haryo Petara. Pangestunipun Kanjeng Sunan mboten badhe kemawon ingkang kadosipun mboten badhe damel cuwanipun Kang Mas Dipati Hari Penangsa. Nggih. Kabeh para sureng. Nggih, Kula penake ya pun padha lungguh. Inggih. Aku bakal wawan pangandikan lawan bendaramu. Nggih, Haryo Penangsa. Diping Haryo Penangsa. iya. Ana ing kalunggaran iki Rama bakal mundhut priksa. Kepiye nalika semono dawuhing Rama nalika kang slira mirunggan lawan aku. Nggomu kepengin gayuh tapestek ana ing Kasultanan Panjang. Iya. Estunipun ana wayang dados pangandikanipun Rama Sunan niku sampun kula istakaken. Milanipun kula matur saperangan soreng menika nembe ngayahi kewajiban.
menawi Rama Sunan ngendika kedang ngrempeli kekiyataning pajang. Saestu menika soreng-soreng sampun kula dawuhi wonten ing dalem kaperwatan. Wonten dalemipun Yai Sunan Paroto. Ing pangajap kepingin sanget kula nyidra yuswanipun Yai Sunan Paroto. Bener. Kuwi jubuh kawan pangagane Rama. Ibarate Kang Jelana kuwi bakal ngetok pedang gedhe. Aja saka bonggole ning dirempeli saka tangan. Iki Ibarate wong mangan bubur ora njuk disuruh saka tengah. Disuruh saka pinggir. Kekuatan-kekuatan ing Kasultanan Pajang saka guru ing Kasultanan Pajang dirempeli luwih dhisik. Yen mengko wis kabeh padha tumekane pati lagi ketira Edan Sultan. saestu menika leres. Menawi kiyatan pajang sampun boten wonten. Namung kantun kula abenajeng kalian Yai Sultan Adiwijaya. Menika ingkang dalu tetep ngimpi kepengin sangat abenajeng kalian Yai Sultan Adiwijaya Rama Sunan. Bagus, bagus. Punten dalem sewu Kanjeng Sunan. Wonten keparengipun kula badhe sambet kalian unjuk aturipun Kang Mas Dipati Ado Penangsang. Ya, matur nuwun. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Wonten ing mriki kula namung badhe caos pemut kemawon dhumateng Kang Mas. Namung estu saderengipun ingkang rayi nyuwun pangapunten awit menapa wonten mriki anggenipun Kang Mas Dipati kalian Kanjeng Sunan menika wawan rembag estunipun ingkang rayi menika boten sarujuk Kang Mas. Nyuwun pangapunten sanget Kang Mas. Awit menapa? Kirangipun Kang Mas menika menapa? Sampun kanugrahan kamukten lenggah kinemulan bondo beya derajat pangkat wonten ing kadipaten. Menapa melih Kang Mas adreng kepengin njungkeng kaibawan rebat panguwasanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sakmangke menawi kedadosan perang ageng, perang brubuh menika ingkang dados banten korbanipun namung sedaya kawula Kang Mas. Ning kowe aja lali. Sing jenenge perang senajan dianggep kejem. Nggih. Ning mesti wae perang kuwi bisa nglairake pahlawaning bangsa. Leres Kang Mas. Kula mboten maiben menika. Kula mboten ugi maiben sedaya ingkang dipun raosaken Kang Mas menika. Lan ingkang dipun angkah ancasipun Kang Mas. Namung kula aturi dipun penggalih untung lan ruginipun Kang Mas. Ning ngerti ya satenane praja ing Demak Bintol kuwi warisane ngaku. Nggih. Warisanku. Nggih. Mergo sing kudu jumeneng ana ing tanah Jawa ya mung eyangmu. Rama Suryawiyata. Nggih. Kowe kok kaya tak wedok? Mboten Wedi kowe kasih wong pacar. Mboten menika Kang Mas. Kula menika kalih sinten mawon mboten ajrih. Namung nun sewu, kula menika namung eman dumateng Kang Mas. Awit menapa? Kang Mas menika nggih kadang sepuhipun kula. Menawi wonten menapa-menapanipun Kang Mas, kula ingkang mugi mboten nari. Kowe wis dadi tanggung jawabku. Nggih, nggih. Nek kowe wedi ora sampe lumrah. Bali ning papan dunungmu nganggo kemben sing minting-minting. Ramaku disedani ya yangmu disedani dening wong-wong Padang. Njur aku kan meneng wae. Jumenenge Rama kuwi dikrenah dening para wali ing Demak Bintara. Nggih. Sapa sing ora mrino? Kok dadi kowe matur kaya ngono ki apa dasare? Nun sewu Kang Mas. Sedaya sampun napa nggih? Sampun ketinggal. Leres menawi Kanjeng Sultan Hadiwijaya menika kala rumiyenipun namung lari dusun. Nah, Namung mekaten semanten ugi ingkang dipun lampahi Kanjeng Sultan Hadiwijaya menika sampun sah. Menika sampun pinilih, sampun tinuding saking jagat, sedaya menika sampun dipun sarujuki sedaya para sesepuh pinisepuh agung ugi sedaya sultan ingkang wonten Demak Bintara. iki bocah do ngandani wong tuwa. Laire dhisik aku lho. Nggih. Kula Kang Suwan.
Dalang Sewu Kanjeng Adipati Haro Penangsang kula wau njujuk wonten ing Jipang Panolan nanging abdi ngaturaken menawi panjenengan tindak wonten Pati Kudus dados kula nyuwun pangapun Dalang Sewu nyusul wonten Pati Kudus nyuwun pangapun Dalang Sewu Bener Kandang. Gembi. nggih sadèrèngipun matur kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Tak tompo. Nggih. Sungkem kula kojok Kanjeng. Yo, Mboten niki kula Kanjeng. Sungkem kula kojok. tak tompo bangsa Kutamono. Begitu ngatur Kanjeng. Yo, nggih kepareng matur yo sore pati. kula panjenengan dawuhi supados nyedani mateni Sunan Prawoto. Kula sampun jujuk wonten ing kaperwatan. Watak kula. Wah, watak kula. Watak kula. Mlebet leng. Kula penting dalem kaperwatan. Wonten para santri mbok milih menika ingkang badhe ngalang-alangi kula tabrak kemawon dies. Nyatane kita kalah. Watak kula. Watak kula. Watak Kula. Awit kula panjenengan dawuhi ngestaken dawuh panjenengan supados Brongo Setan Kober menika saged mejahi Kanjeng Sunan Prawoto. Saestu kula sampun pinanggih kula matur menapa wontenipun menawi kula dipuntus dening Kanjeng Adipati Haro Penangsang supados nyedani Kanjeng Sunan Prawoto. Piyambakipun malah yo ana mateni aku nek iso. Krungu. Tegese Yai Sunan Prawoto iki rumangsa. Nggih. Dek nyengkuyung keraton Pajang kuwi atine rumangsa Gudiwa. Gelem. Dinamung kula aturi mut malih to Kang Mas. Dimas Perwoto menika nak seugi napa sederek sekadang Panguwasa ora duwe kakang ora duwe adi. Wis sinau ora tata kaprajan. Senajan kuwi cuplak kandhengane mapan ora pernah papan panggonane ditukil dibuang kaya laran disingkirake kaya cacing. Paham? Nggih, kula paham, nggih. kula nggih maksud Sak sampunipun Kanjeng Sunan Prawoto menika sumadiwa badhe nggo pejahi. Awit piyambakipun ngaken menawi piyambakipun dosa mejahi ing Rama. Ngendikanipun ngaten. Ngendikanipun. Watak kula. watak kula. Watak kula. Brongo Setan Kober kula Panulus. Yes. Kula tamakaken gegeripun Kanjeng Sunan Prawoto. Yes. Mati. Nyuwun pangapunten Dalang Sewu. Kula mboten ngertos menawi ingkang garwa Nyai Sunan Prawoto menika wonten wingkingipun. Dados kenging pucukipun Brongo Setan Kober pejahipun sarimbit nyuwun pangapunten Dalang Sewu. Garwane ya sedo. Iya. Nyuwun Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gus balik watak. Yen Yai Sunan ngakoni dhewe salah mergo nyedani ramaku. Nggih. Tegese dhewe utang nyawa karo aku. Nggih. Lah wong utang ki biasane nek nyaur nganggo anak-anak. Wong anaki. Berarti anakipun bener. Nggih. Wis bener nih. Nggih. Garwane sedo ora dadi ngomong. Nggih. Nanging nyuwun pangapunten Dalang Sewu kowe mau matur idang-idange Kanjeng Sunan Kanjeng Ratu. Nganu we. Nyun sewu Kanjeng. Wau niku pas kula Kaya le omong watak kula ngono. anu nek niki jeje watak kula manut kakang kula kok. Njur si sore krono ndi? Dalu Sore krono. matur. Anu Suneng Rata, Suneng Rata menika krono niki. anu pejah. Sore krono mati. Pejah. Nggih. Kenapa? Kenging blethok. Nggih. Kenging blethok menika pejah piyambakipun. Bocahmu ki lho. Nek ngerti pengepesane blethok ki nek udan rasa metu. Kang mbok jenengan wis sing matur to Kang. Mboten blethok menika Lendut mboten. jeje blethok Kanjeng lendut. Sunan Prawoto kula pejahi. Yes, piyambakipun dereng pejah. Nglulus pusaka dipun ucalaken kenging soreng rono. Iki tamanana Kyai Blethok. Yes. Kenging sukunipun cekek.
kae dudu Kiai Bletok. Bletok wong kula ingkang niriaken betok kok. Kiai Betok. Betok to. Oh, betok to kowe Lah jenengan kok ngeyel? Watak kula. Mboten. Kalah, Kang. Nggih. Ah menika pejah menika. Ya wis ora wo. Terus Kanggo rabuing para soreng. nggih. Bibar si kan luking ing betok. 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 Nggih. Betok. Betok. Ing betok mriki padha seneng-seneng. Mboten nganti nek ngerti radhe si Kanjeng Ayu Kalinyamat niku nututi. Kanjeng Ratu ra Kanjeng Ayu. Rat nggih. Nah, Kanjeng Ratu kula ningali menawi Kanjeng Ratu niku klebat mesti badhe sowan wonten ing Kudus. Mbok bilih badhe sowan mriki ngertos menawi kamasipun dulu penjari kok. Rama Sunan. Menengaten nyuwun dipalila. Pupung dereng dumugi ing Panti Kudus. Yayi Ratu Kalinyamat kalian Yayi Hajiri. Kula papak nuwun. Nggih, langkung prayu iki. Ayo napa saniki? Perkarane Ratu Kalinyamat lan Haji Buyan Sinan. Itu perkara. Engko ndak mantep tuh perkara. Ning menika badhe sowan mriki. Menika klebet kekiyataning Praja Pajang. Senajan arep suwana ing Panti Kudus kuwi sing duwe wewenang aku. Dadi sing kewajiban nemoni kuwi aku. Saiki ngene wae. Keng Slira lan para soreng-soreng tak gawe sumikir. Padha baris pendem ana ing sakjroning Panti Kudus kene. Mengko sing ngadepi Kalinyamat lan dadi aku. Oh, mekaten. Nggih, ngesaken kula pangajenipun Rama Sunan. Pun, semikir sik Bocah-bocah Jan Sewu menika. Sewu. Nak Masunan hadirin sugeng rawuhipun Berkah pangestu Sunan Suwan. ya wis tak tampa pangestuku ditampani ya. Semanten ugi kula ngaturaken sinten pangabekti Kanjeng Ratu Kalinyamat sungkem pangabektimu wis tak tampa pangestune wong tuwa wae ditampani. Mugi-mugi ndadosaken sejimat kula Bapak. Ya gawe kageting penggalihku. Kok sowan ana ing Panti Kudus iki mung butuh ngelengke sowan ana ing Panti Kudus apa ana kawigaten. Monggo panjenengan kula aturi matur. Ana kawigaten. Keperluan apa? Tak motoke. Kawon panjenengan menika piyayi kakung nggih kedahipun panjenengan ingkang matur ngaten Kang Mas. 1 2 3 1 2 3. Nah. Inggih, sakmenika panjenengan sampun kula aturi milah. Monggo kula aturi matur Kang Mas. Mari. Satu dua. Ayo nih lah cukup ya no. Gede-gede tenang lo. Alhamdulillah apa Ayo. kabeh. 1 2 3. Piro lu? Jiro.
Kabar lelayu. Sopo sing sedo? Durung, aku durung ngono kabar. Sukses. Mana? Oh, sing bangga ya. Sunan Perwoto sedo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok ora ana murid cantrik sing teka ning Panti Kudus maringi kabar yen Sunan Perwoto kuwi sedo. Lanjur sedane gerah apa? Mboten gerah apa? Lah kok sedo? Awit sedanipun Kang Mas Sunan Perwoto menika dipun sedani dipun paeka ining satunggaling Monggo ta panjenengan menika dos pundi ta leh matur kok dadi. satunggaling wonten swanten gemeng menika wae. Lho, Kang Mas. Anggen panjenengan ngendika menika kados pundi kok ora cetha. Sing cetha to, lha ngendika kuwi sing cetha ben. Sedanipun Kang Mas Sunan Perwoto menika mboten gerah nanging dipun sedani. Sinten ingkang nyedani monggo kula aturi pangandikan ingkang cetha kok. Lekak blekuk piyai kakung. Kepiye? Sedanipun Kang Mas Sunan Perwoto menika dipun sedani Sing nyedani sapa? ingkang nyedani menika Panjenengan menika wonten menapa to? Kok blekak-blekuk le ngomong? Endi kok dadi malah karo gregeli? sampun Kanjeng Ratu mawon ingkang bujuk. Monggo. Kandel yen ngaten. Piye janjane kepiye to? Nuwun sewu Bapak. Leresipun Kang Mas Sunan Perwoto menika sedanipun boten gerah nanging wonten ingkang nyedani. Ono sing mateni. Injih dene ingkang nyedani menika soreng. Kawulanipun Dimas Haryo Penangsang. Pramila Bapak. Sowan kula wonten ing Panti Kudus badhe nyuwun pengadilan bab sedanipun Kang Mas Sunan Perwoto ingkang dipun sedani menika. Sik. Sedane Sunan Perwoto sing mateni soreng. Nggih. Mbok menawa gandeng cenenge karo Jipang Panolan. Kanjeng tentu wonten gandeng cenengipun lah wong soreng menika kawulanipun Dimas Haryo Penangsang. Dadi kowe duwe pandhawa yen sing mateni Sunan Perwoto kuwi kawulane Haryo Penangsang, mesti sing kongkonan Haryo Penangsang. Lah injih ngaten. Menapa injih soreng menika badhe tumindak menawi mboten dipun utus kalian Dimas Haryo Penangsang. Tak tentu mboten badhe. Lanjur rawuhmu ning Kasunanan Kudus kene. Kula namung badhe nyuwun pengadilan. Pengadilan dumateng tindakipun Dimas Haryo Penangsang ingkang sampun merjaya Kang Mas Sunan Perwoto menika. Kanjeng Ratu, apa sliramu iku ora kleru? Yen Klentu. nyuwun pengadilan babakan matine Sunan Perwoto ana ing Panti Kudus kene. Kok klentu kados pundi? Yen ping slira ngendikake matine merga saka dawuhe Haryo Penangsang, tegese ana sambunge karo Penangsang. Lah injih Kowe ndakwa Penangsang sing mateni. Mongko jeneng dakwa lan Rajapati kuwi sing mutusi negara pemerintahan ing Kasultanan Pajang. Yen kowe njaluk pengadilan ing Panti Kudus kene kuwi ora bener. Kudune kowe njaluk pengadilan kuwi ana ing Kasultanan Pajang ning ngersane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. nanging Bapak Sunan Kudus panjenengan kedah emut. Dimas Haryo Penangsang menika putra siswa panjenengan. Bener ya. Panjenengan menika gurunipun. Menawi panjenengan menika paring piwulang sae dumateng Dimas Haryo Penangsang, Dimas Haryo Penangsang boten badhe tumindak ingkang kados ngaten. Tumindakipun Dimas Haryo Penangsang awon menika jalaran piwulang panjenengan. Ora ana guru kok mulang-mulang Buktinipun. ora ana. Buktinipun sampun wonten.
Guru kuwi piwulange ya keng becik-becik. Dadi upama ana benthaking para siswa lan para murid, kuwi kewajibane guru. Ngelmu sing ditampa dening murid, nganti murid ki cengkah panemu saengga bentak sirah. Kuwi kewajibaning guru, ngrukunake lan nggathukake. Nah. Yen perkara Rajapati, kuwi ora ana ing Panti Kudus, ana ing Pajang. Bapak, Kepiye? panjenengan sampun ngendika lho kalau mau. Yen ana murid sing bentak sirah, guru kuwi mau kudune ngrukunake. Ngrukunake ya. Lah nanging keng menapa panjenengan boten saged ngrukunaken? Menapa malih ngantos dumiginipun pecah Kang Mas Sunan Kuwi Permata? ora mergo bentak sirah. Rak mergo Rajapati. Sing dirembug iki Rajapati. Pepati kuwi nek nganti aku sing ngadili, kuwi aku kleru. Aku bakal disalahke dening pemerintahan Pajang. Kuwi kewajibane wong negara. Bapak, Sedaya menika sampun kendel, sampun panjenengan kendel. Iwet mau ngendika blekak-blekuk. Piye-piye-piye-piyemu? Bapak, sepisan malih. Dinalar, dipikir. Engkang boten nalar menika panjenengan. Sak menika sepisan malih. Kula badhe nanteng dumateng panjenengan saged ngadili tumindakipun Dimas Haryo Penangsang menapa mboten? Yen kon ngadili Penangsang aku ora wani. Ngaten. Ora wani. Bapak, sampun ketinggal sanget gegedhoan panjenengan menika awon. Panjenengan menika kedahipun boten ban oyot ban cindhe dumateng putra siswa. Kabeh sesuk tak pak. Nuwun sewu. Panjenengan ketinggal sanget menawi Dimas Haryo Penangsang menika panjenengan ban cindhe. Injih to, menapa langkung kathah Dimas Haryo Penangsang lek asok glondong pengarem-arem dhateng panjenengan atur pisungsun bondo donya arta saengga panjenengan ban cindhe dumateng Dimas Haryo Penangsang. Nanging menawi Kang Mas Sunan Perwata panjenengan ban oyot. Bapak, Piye? panjenengan menika wong tuwa lho. Ngagem sarwa putih, ngagem serban putih. Nanging putihipun menika namung putihipun manuk blekok. Jabane putih, jerone abang getih, ambune amis. sampun Kanjeng. Sampun kados pundi? Menika dawuh raja pejah. Bapak, Kepiye? panjenengan ki wong tuwa tuwas brabas mongkari ampas. Ampas menika ginanipun dipun bucal wonten ing pawuhan. Dos pundi? Panjenengan guru sing ora kena digugu karo ditiru para murid. Panjenengan ora iso ngadili, ban cindhe ban siladan. Panjenengan iki ora luwih saking menika. Bokonge wong wedok ora kena diajeni. Guru apa kaya ngono kuwi? Sampun. Sampun, kula sak menika mboten sudi menawi sopan wonten ing Panti Kudus. Mboten wonten ginanipun. Monggo kondur. Semangkean kowe iso nyuwara dhewe. Nyuwun tambah mengkesu lho. Kula papakipun karo Kusik. Kowe arep tumindak apa? kula mboten trimah Rama Sunan Aben ajeng kalian Yayi Ratu Kalinyamat. Anggenipun ngendika kados mengken tanpa ngajeni sekedhik-sekedhik kemawon. Ya wis tak trimane wae. Mboten saged kula kanggo trimah. Wong sing diundhakake iki aku ora apa-apa. Ning panjenengan guru kula. Iya, ning iki rak perkaraku. Sing diundhakake aku ya aku tak sing ora nesu. Wis diracut burmantiane. Colke. Goblok. Kula dereng nate ngertos. Rama Sunan dipun camah kados mekaten menika. Anggenipun ngendika nyanyah-nyunyah sak sekecanipun piyambak. Wonten pundi trakcilanipun Yayi Ratu Kalinyamat? Ya kaya ngono kuwi jenenge watake wong sing nesu. Wong sing nesu kuwi mesti tanpa petung, nganggo benere dhewe. Nek ngaten kula diparangaken nesu. Engko sik jebeng Hari Penangsang. Yen kowe arep nututi Kalinyamat karo Hadiri,
arep mbok kapake. Pejahi. Mbok pateni. Nggih. Neng Panti Kudus kene. Nggih. Yen kowe mateni hadirin lan kali nyamat neng Panti Kudus, kuwi bakal ngembet jenengku. Malah kajengipun kawula ngertos. Iki lho, wong sing wani karo guru tundone kaya ngene. Kuwi yen wong sing ora ngerti. Ning wong sing ngerti ora kaya ngono kuwi. Pandakwane mesti sing gawe kuwi aku. Mula jebeng Haryo Penangsang. Yen Kang Sri arep mateni hadirin patenono. Ha iki, Wis durung rampung leku ngomong. dilikke meneh. Hadirin patenono mergo kuwi uga kalebu saka guru ing Kasultanan Pajang. Lah iki, Wajib dirembeli. Ning yen kowe mateni hadirin aja ning wewengkon Panti Kudus. klontosi wonten tapel wates. Nah, ana ing sak njabaning Panti Kudus patenono. Yen mbok pateni ning wewengkon Panti Kudus, mengko Panti Kudus bakal geger lan ora becik kedadiane. Dasoreng. Tamani, Kiai Brongo Cetan Koper. Tungganen Yai Ratu Kali Nyamat. Yai hadirin patenono. Se. Sawise kuwi aja bali. Bablaso ning Kasultanan Pajang. Yai Sultan Hadiwijaya patenono sisan. Sapa sing nggawa keris, kuwi sing mateni. Saiki lerem ning Panti Kudus. Iya, Romo. Nanti para soreng-soreng sing nindakake dawuh. Lerem ning Kudus. Ayo. Kula dherekaken.
Ning aku ki yo nganti menggah-menggah lho iki mau. Ayo Kapuk, ayo ngono. Kok wis wae. Aku ki wis iki masalah. darah kis. Inilah. Sate. Kontrak ora teko ya. Mari kita kanan raku mau itu. Gemoy. Oke, moy. Oke, moy. Iya ora Mas, aku nang guru. Lah kok sok? Aku nang guru. Aku nang guru. Iki nesu tenang. Abdi ingkang antik-antik. Sebab apa antik sopo kang to. Ini munggah TikTok. Ya tolong sampun dipun-dipun, kota teh sisa to. Nggih. Menika sedaya kadang-kadang ingkang sengajengipun takon apa? Kadang tekon apa? Mesti apa ya? S. You ki kamu you si. Apa? Coba diterangke. Koncone wae urung ana sing ngerti. Ya iki Yoswa ki umur. Umur. Kira sing ngeden ya. Kok durung ngerti kok malah ngeden. Yoswa piye? Saking singkatan Yusi menika Yoswa sampun sepuh. Arupa seponing tetap inspiratif. Istimewa. Istimewa aja. Istimewa isi kemeluhe. Agak kenapa? Ajak yo sampai ngomong kemawon kok menek ora kersa dahar. Sampun ngulun nang kon. Sapa sing ora susah to pipi. Terus nanti nangis pencampur. Sampun anggenipun ora kok kamu seto pipi. Lah nek muwon terus ki lah ya aku ora sampe nangis ta. Bapakku piye wis mati e. Aja nek monggo. Terus saya amargi mau karyane monggo sampun menika sedo dipunsedani dening Gusti Penyanyi sampun dipun-dipun para abdi keteng. Yo ayo yo abdi menika. Penyamane yo ayo para abdi menika. Monggo. Kalian monggo. Saat ketemu. Deyati jembalik sadar. Coba jembalik itu oprol. Aku senengane berkesan ngomong bahagia dengan oprol. Apa bahagia ki aja nganggo pengorbanan tak ngono. Alah ngono korban. Oprol. Ani karo saiki contoh ya. Senengane kok nyilangake Mbak Yuke dhewe to yo. Lho. Ajar kok. Iki karo aku sing disene nang ngono ki mergo bukan pacaran. Ora kok senengane kok mesti irung kita ben didudut kok tiap kali ngene kok. Saiki lagi ingat. Sing ngene-ngene ki apa? Ora malah duduk ya kan ngene bae. Kowe nek ngemek Monggo
Kene kabeh padha seneng ya Bibi. Joget bebarengan ya Bibi. Iki awake dhewe iki gawe kok jogetan tenan ngono kok ya. Lah ya gak iso dadi layangane sapa? Lah ya kuwi iki. Layangane nek ndek iki kok piye nek kecantel? Lah ora apa percaya. Kok iso dhewe tak kandhane. Aku layangane. Layangane wis, tali gocine. Monggo sami kula. Monggo panjenengan mriki ndara. Panggane mawon monggo. Nggih diremen-remen. Nek kono layangane ngene. Ya monggo. Layangane madhep. Madhep. Madhep mawon. Tali goci. Monggo mriki Doro. Ya. Awan wae. Iki aku nganggo dodoran mau wis. Bener-bener ngene lho. Iki lho dikencengke kaya lho. Jadine kene iki karo kene ora tekan kantor negara. Lah iki sadon ya. Nggon buntut. Iki buntute iki lho, buntute. Kok dawa banget ta buntute iki. Aja mega-mega. Aja kenceng-kenceng. Gayang kono. Tarik, Mas. Ayo, musik. Kawalan nonton.
Muga-muga tetap jaya dan sukses selalu. Amin. Amin. Yang kedua, bisa tetap menelurkan siap ada. Aku ya sing ngendang. Oh, nangka sore mau delok ana videone aku nangsa nangis aku. Video itu. Video. Ora-ora. Opo? Kelingan matane. Matane napa ndelik ngono e. Iki sing dicerita merpati ombo, ora garwane Mbak Jila. Mas ono. Piye? Juragan pete ya? Apa mancing pete? Apa ono Pak Gadis wani? Ono Mas Bayu. Ono Rabias. Sampai tidak maaf nangis itu rambut suwe. Jadi mau dibate memang nangis ngono to yo. Mau nangis kan jenenge ngono. Ya dong ya. Kalau kaya kowe kabeh kaya kabeh iki lak ya apa ya wis tau keputusan budi karo panjenengane Pak Tito Gati. Ini panjenengane iki apa iki ini penggemar bondo. Matur nuwun ya di sini. Yang saya Mbak Yu wingking wonten ta. Menapa? Oh, monggo monggo ngapunten. Monggo nyuwun pangapunten. Tamu ya aku apa ya tidak lewat deling-delingan ya piye. Ya menika ora iso kahadang Mas. Aku nedha nrimo marang kabeh purdayang-dayang sing wis bisa gawe panglipur marang Semangkir Zatin anggone padha nandhang kasukaman. Ora, iki padha linggo ngisor iki kok nek ngadeg do kepiye ora. Mangke kula nulungi Ndara. Mboten mangke menawi ngadeg menawi kados Ndara putri ra sekecara jengaten. Ora nek kowe nika mangke ayo nek ngadeg nek ayo. Lah iya. Kalau mau badhe nek linggo kemawon mikir. Kok gek ngadeg kepiye. Nek ngadeg diking ya ketah-ketahipun ayo kowe engko nek ngadeg kaya undur-undur kae. Areng sampun sami sepuh seniman menika ngaten menika ketingal guyub pun ya to adianto boten pikantuk menapa-menapa ning raos Ora usah dipikir yen kuwi abang wis luweh-luweh kok yo dadak pikir ora pikantuk menapa-menapa. Sedaya saged kados perlambatan. Margi Pak Gito ben Pak Gati rak ngaten to. Kowe rak Buyati kae to. Buyati sinten to? Lho jarene Buyati sing pesek kae lho. Irungmu sing pesek ora. Mboten dalem sawah klantu menika abdi kula. Abdi kula. Abdi iki apa tegese? Apa? Mangap kaya pemeten. Ora iso nyetake ra usah matur kok ya wis. Ora yen tak genak ora tak cekake. Ijen mboten dalem sawah. Cek kados pundi Ndara? Sawise Kang Mas Sunan Perwata Seda, aku sowan ana ing Panti Kudus. Ana ngersane Bapak Jabar Sutik. Saka kersaku aku bakal nyuwun pengadilan bab sedane Kang Mas Sunan Perwata ya wong tuane Semangkin lan Prihatin. Nanging kuciwa manah. Bapak Jabar Sutik iki mau jebul ora kersa paring pengadilan marang tumindake Dimas Haryo Penangsang. Jenenge rak Mbang Cindhe Mbak Noyot yen kaya ngono kuwi. Kowe aja melu-melu. Lho, ora ada tenan lho nek kene jenenge Mbak Cindhe Mbak Ciladan. Sing jenenge murid karo murid iki ya guru sing ngadili, ngono lho. Tenang. Kowe tenang no, perkara kuwi sing ngerampungke aku. Aku kepengin ngerti. Jalaran aku ora bisa ngrampungake piye-piye carane nek Pun ngrampung. pengadilan to. Iya. Mboten dipun paringi. Ora. Sampun santai kemawon. Santai iki apa? Santai. Namung monggo kita nyuwun wonten ngarsanipun Gusti kang mun badhe mati. Wah, menika hukumipun saya jelas tenan. Ayen ning kaya ngono bae ya aku ki wis
Mongko kersaku yen jeneng para putra siswa ki mau aja nganti dibeda-bedakake. Banjur aku ya matur ta ning ngersane Bapak Sunan Kudus. Menapa panjenengan menika kathah anggenipun nampi pisungsung saking ngersanipun Dimas Haryo Penangsang bondo donya arta bener ora? Terus namun Gus Mimi. Lho, ayen Kang Mas Hadiri ngendika blekak-blekuk. Ya namung kanjeng ngeten menika. Injil wedi karo Kang Mas Haryo Penangsang sing wis Injil panjenengan aja suci to Kang Mas. aku ngerti solah bawane Kang Mas Haryo Penangsang kuwi. Tobat Kang Mas. Waduh, aku entek adikku aku. Panjenengan menika kakung lho. Garwa kula. Lah kok panjenengan menika wing karo piyayi Dehem kok dadi mengkeret. Nanging menawi ngertos parsuryanipun Kang Mas Haryo Penangsang, waduh raos kula sampun telas. Sampun. Kula nganti gemes karo panjenengan iki. Derek malah wis prantasi. Piye lek mau ngrantasi? Lah nggih to menawi kalian kenang nika wau. Penang sapa? Njaro Penangsang. Heeh. Cil. Ngene. Dehem ya dehem. Iya. Nggih dawuh dalem. Semakin prihatin. Saiki kabeh tak jak sowan ana ngersane Dimas Hadiwijaya. Ana ing Pajang. Ayo saiki dina iki. Saiki kaperwatan kene ditinggalake wae. Sowan ning ngersane Dimas Hadiwijaya nyuwun pengadilan dan supaya Dimas Hadiwijaya ki mau paring hukum marang Dimas Haryo Penangsang. Menawi kersa panjenengan ngaten monggo kula derekake mbok sampun sedaya mangke dalem mriki mbok tunggu. Wis ora apa-apa. Kowe bae melu aku tak nang omah bae aku. Kabeh nderek. Engko nek eneng apa-apa sing tanggung jawab kowe sapa? Kleru Soreng. soreng Lo soreng rangkut. Soreng cewuh. Soreng rene. Soreng pati. Soreng rono. Sedaya para soreng. ana apa kula ngko laguku Nggih, kula dipunutus Kanjeng Adipati Haryo Penangsang supados nanting panjenengan. nanting Bener ah? Leres. Nanting panjenengan. Kok dhisik? Sing nganggo subasita dlajikan ning papan ning liyan. Wis kalahe. Lah yen kawulane Dimas Haryo Penangsang. Nggih. Nanteng apa? Iki ta. Kalahe sorek. Ana wong ketoprak nggo kacamata iki lho. Ora nggo kacamata ra ketok. Lamur. Rabies sing meneng ya to, Yes. Kula supados nanting panjenengan abot Pajang apa abot Jipang. Nah, Nek abot Pajang kuburan. abot Jipang Pesta pora. Pripun? Garis. Nyosai. Digaris. Oh, nggih. Nah, wis. dadi Kono ngendi kono? Mriko niku Pajang. Pajang kene Jipang. nek Jipang Pesta pora. Pajang kuburan. nang kono aku tak melu Jipang Pakai rumiyin. Nah, melu kene melu. Antem lho kowe. Rumangsamu apa aku iki dudu prajurit. Aku ya prajurit. Kasih puji. Badhe abot Yen Pajang ning Jipang. abot Pajang, Nggih. Menawi abot Pajang penjahit badhe kula pejahi. yen abot Jipang, Menawi abot Jipang monggo mukti sesarengan wonten ing Jipang. Menika dawuhipun Kanjeng Adipati Haryo Penangsang. rumangsamu yen kowe matur kaya ngono ki njur aku wedi. Aku wedi karo Dimas Haryo Penangsang. Loh. Aku ora sudi yen aku ngeboti Dimas Haryo Penangsang. Menawi ngaten menjamno GG Pati. Nggih, Pati. Iya. para soreng Nggih. yang kena tak brengange becik Bali Loh, wani to panjenengan lho, Wani lho. kepiye maneh banget tak deni
Taruh. Sikap. Maju kowe. Kadang perjuangan pancen wedok kabeh. Iki sapa iki? Aku katane kuwi. Ayo melu kono. Aku tau muda. Ah. Seragame padha, iki jipan. Ayo sapa? Weh, nek kuwi. Aku saku. Oh, wani ora. Ora. Nak, nek musuh karo kuwi ra babak. Lanang-lanang mosok musuh wedok. Sing brengose tepleng kon maju. Wani apa ora? Hei. Aduh. Kayak kok keri. Oh, Keri. Oh, Keri nak. Ning aja wedok. Aku sok ora tahan nih. Kono lor. Ayo aku ngerti. Piye? Hah. Mat, sangwane ngejokke senopati wedok. Oh, iki cangkeme gulamu. Aku ora jigrek nek meng ngedepi senopati wedok. Ijen padha ijen aja mlebutan nek wani. Aku ora wedi karo kowe. Ayo. Mana dhewe karo aku. Ora ijen-ijen karo aku. Kowe sing mateni ya. Mateni Badri. Kali urang. Iki perang. Perang kok kali urang. Kan ijen-ijen. Lah rombongan yo gak aku. Ijen-ijen kali urang iki lho. Ane iki lah rombongan. Rombongan yo golek dhewe-dhewe yo. Aliane lanang Sopo sing didelkene kok naune? Kae sing brengose tepleng. Kowe bocah kowe ciblek. Mojar. Gak krungu. Ayo maju. Ora we. Saiki maju mboko siji. Sapa sih? Aku ye. Musuh aku. Loro iki. Sapa sih? Ayo. Sapa sih? Aku. Arep apa? Aku mesake ketuan. Iki. Sing babak. Oh, ketuaan. Ora babak. Bener. Ah tuwa banget to. Kowe menang mek diseni-sen kalah ora mau. Sapa meneh? Lihat iki. Ayo, sapa? Ayo. Wedok dhisik. Iki. Wedok dhisik. Ora we wedi. Kabeh ayo manut kene ndone aku dene. Kowe iki ndene yo nek ning kono mati kowe, Mas Jan. Iki mau sing jenenge tendangan begen ngene iki mau. Nek berarti aku ora balas. Aja dibalas. Leren dangmu piye leren dang? Ganggu. Ayo, sapa sing wani? Aku jojo kan tanpa. Wah, iya. Direbok Mas ayo po. Iki kok meng sak ki wani apa ora jane iki? Kowe aja bohong. Lah opo? Aku deg-degan le. Es. Ayo ditenanan iki. Nek ora perang ligo. Ayo do kiyu-kiyu bae. Oh iki arep perang kok makiuk yo. Iki perang. Mbok ora. Loro su. Kowe ki arep tak gajol tak tutuki 17 bendina. Ora bakal gagal otak. Saking ampuhku. Ora. Ngopo le? Sebab wis ra ndek utek. Dek. Oh, masalah keluarga. Iki masalah keluarga. Masalah rampungno ning kidul desa wae. Sik, wis meneng apa? Oh iya. Wis meneng ki, wis karepe piye? Warisane sing endi? Kok warisan sing ndi to? Ngene. Ngene lho. Apa? Iki main nggon ketoprak. Aja dijadikan kehidupan sehari-hari. Ning kowe ketok emosine ning kono. Oh iki nggon ketoprak. Ning kudune le mundupak ra nggon gulu. Ngono apa? Pas cangkeme. Aku pengen saya kanggo kok. Oh apa? Ayo sapa sing arep maju? Nek ora ono toplake tak bubarke saiki. Hei. Ojo. Aku sing
maju. Hah, weh, bener. Nek iso kabeh dilakoni. Maju. Wah, iki. Bos. Dibanyoni dhisik. Cah kene. Ha iya. Ayo, maju. Iki. Kowe lah. Aku. Kok malah mbok antil? Iki sapa lah? Iki kancane dhewe kok. Oh iya, jaluk ngapura. Jaluk. Bolamu. Ya. Wah, iki kawan-kawan. Ya, ini masalah. Ro andalan. Masuk. Ini sapa nak? Nek iso sak matine. Kowe malah sing tak antel apa nih? Rene. Engko dase. Dase, paske dase. Kuale nyuk kowe dene. Ono. Aku ora perang yo. Mas, dirembuk sing apik-apik. Aku ki ning kene gur dolan. Wani gundulmu. Pak mesake, aja ngerak. Iki saya bocah. Nek sing rambutnya sudah iki. Iki ora entek yo. Turunan kethek. Lho, kok karo kowe? Sing tak maneni apamu? Goblok. Sing tak wedeni apamu? Nah, sing tak wedeni apamu? Ayo maju. Anggep aku dira kowe? Oh, wani cetha. Ora sakake ngomong. Sumpah le tantang-tantangan. Aku ki golek wektu nggo mliper nyok. Langsung Tes. Salim. Anu. Alon-alon wae ya. Sebar wani. Kopat kapito kaya ula tapak angin. Kopat kapito piye? Mampu. Kok. Oh, wis langsung perang wae. Langsung cekel dase. Dase kae. Oh, iya. Hei, aduh. Sing dicekel ki ndase mungsuhe. Iya. Ndasmu dhewe. Iya. Wah, goblok banget. Apik ya. Ora ono ndasek sakmene iki coba tekono. Sirahe sapa sing kaya bokong kethek nek ra ngono aku. Ayo gek perang. Ayo kita teteke atiku sik. Pawakane gedene sakmene. Sing andani. Latihannya dadi. Aduh. Piye?
kudune pindho nyo. Apik. Menang. Aku oleh bokong. Menang. Bisa kurang. Ah. Jane. Iki dibaleni ping 5 kan gagaro tak deneni. Amik dikeplak-keplak iki wetenge kok. Ngene lho, Mas. Aku jombok keplaki. Sebabe. Kae wis ngeplak ping pindho. Kowe pisan, engko kae pindho meneh. Lak wis genep ping 5 to. Pecah ndasku, Mas, tenan. Tulung yo. Ora apa-apa, cubung kok. Weh, ora nek ngeplak gelem. Sing jenenge wong sing wani iki rasa dadak adu arep apa to? Langsung tes buah. Wong limpe. Sing ngedram telat. Baleni. Jalannya podo. Ben sesuk iso oleh pemain terbaik. Oke. Wong festival Radija. Ora. Melu pakem. Iki melu turi. Ayo. Madese mau lho. Oh, mak dhisik. Lho, sing jenenge wong sing anu ki ora perlu adu arep, langsung mades wae to. Waduh. Telat. Blek, kowe nek ngono kuwi nesu harus ngedram. Nek latihan iki mangkat. Mas, diseneni. Kompak. Nganti kaya iso ngedram dhewe. Nganti koyo iso ngedram dhewe. Aduh. Pak. Wong emone iki. Apa? Wah kok dono. Apa mbok bruki boto sakmono? Kowe nek tak kurungi ngene iki, lek kaya dara karek mbetheti lho. Aku nek mbok kurungi terus aku mbok keplaki. Ngene wae Mas, ade damai aku melu ngonamu. Kancaku wis ora berbaur aku kok. Ora apa-apa, kowe ning kono karep kowe iki bentuk menggon tutut iki ora apa-apa. Oke. Iki musuhmu. Kowe kono sih yo. Wani kan. Mboten Andemi. jantemi. Nyun sewu Mas, menika sing ngakon Pak Sutradara. Jenengan kudu tak antemi, piye? Salim. Dil. Pun kula antemi. Wis, ya. Wis to? Wis jane meru. Empun. Wis, rampung. Kula wis ngomong. Sing wedok kae. Ha, Di. Jenengan kuwi. Oh alah, iki wae ye. Iki wae. Piye iki? Nganti wani karo iki. Oh, bukut donyamu. Yang apa? Iki sing bau reksa makam wetan kono. Ada kena lembon ae. Kowe anu. Ojo dijebloske. Arep kene. Wah, dijebloske barang. Iki sesepuh. Iku wis pesek rono saya ambles lho. Ning niat arep perang iki. Ning galeng kene. Wah, iki. Nih. Kok sajak ngantak. Ora gaya. Tapi Bon, Pila kamu. Nyanyi lo. wah, wit, tantangi. Nyanyi lo. Wanita kang orang toko. Wis latihan kepiye? Itu babrae iki. Nona,
Jenenge apa ya? Ayo, hadirin maju. Panjen kowe ora gelem nungkul, ora gemelaken Jipang, ora kok tak pateni. Hei, ora sore. Pateni. Kena tak pringgane becik. Ayo, kudu bali. Emoh, woi, sing melu aku gelem ora mati. Ayo. Wes. Saya dodro tumindak Dimas Haryo Penangsang semakin lan prihatin. Saiki awake dhewe wis ora duwe kekuatan, Ger. Kula saka kersaku ngene biyo. Sowan ana kersane Dimas Hadiwijaya ing Pajang. Supaya Dimas Hadiwijaya paring hukum marang Dimas Haryo Penangsang biyo. Sawise kuwi biyo. Ayo Nini semakin prihatin. Kowe tak ajak munggah ana ing Gunung Danaraja. Nyuwun sihing Gusti supaya awake dhewe bisa entuk kemenangan biyo.